entah ini anu entah ya. Lur semiran. Aku Pak Yong. Eh? Abu tadi. Entang. Lah, kirimane oke to, Pak. Iki apa? Infone cuma kliwon. Lah, lakon ini titik kene. Elsane pincang sikile jaluk di geret karo ya lek ana dadi Belanda iki kok geret motor. Lancar, lancar wes. Kita mulai sore penting lancar. Entote berang lancar entote. Endi. Kenapa? Lah kunci ku endi? Lah iki lho, lah kunci lesek to kuncine. Lah piye nang kunci go opo? Lah kunci kontakmu ya opo? Dane dicelowi banget. Tapi ngenteni anu entek ya. Deh, lur semiran. Aku jane de semiran. Abu tadi Pak Yong. Eh? Abu tadi. Entang. Lah, kirimane oke to, Pak. Iki nyambut gawe bogak iki ya. Ayo. Awal lima ya po. Nyambut gawe bogak. Lah iya buka lah. Wis buka aja kowe itu ndang di anu to akhir. Ini apa? Mbak kalau aku ya. Karena wong kan. Rambutnya anyar.